yang ndi, Pak? Ngarit, tak ben iku luwe lah tak ritne. Sapine wis kok combor apa urung? Yo jalukan banyu dele. Pindah. Awak dhewe enggak dulu, Pak. Engko lek sampai mati awak dhewe wis dihukum kunjara. Mosok aku kunjara, sampean dikunjara yang mana aku, Pak? Sak ngilangan sampean aku mumet. Pokoke aku arep ngarit nang Aduh. nang talunan kono. Oh iya. Nggon biasane kae. Oh, pokoknya penting ora ono Sukete lemu-lemu. Oh, kaya kae. Yo lho, aku ki kono ki wis awakmu teko kono mendingan kan Wes aku cegel sampeanku mesti ngono lho. Dak, aku setia banget karo awakmu wis. Pokoke lek nyampe ning jopo cita sejen. Lek ning jopo ngene awakmu aku cegel. Adi bubar aku ning Hongkong. Lek sampean yo Ya beres. Tenan. Aku ki saiki dadi wong utun kok. Nah, iya to. Wis Sone, engko kae dipakane jek titik. hati-hati yo. Cung jauh sih. Pak. Ngomah kok budrek aku. Jak bukaran ae. Telepon Siska jan undang ajak semayang. Berhubung iso metu kok omah. Iki nomere tak golek. Saiki telepon sapa ya? Dik Siska. Yalah. Napa oke? Ngangkat. Iki yo. Kena. Halo, Dik. Ki nang ndi iki? Halo nang endi? Jam, Mas. Anu iki mumpung aku iso metu. Iya, Mas. Nang endi? Yo biasane nang endi ngono lho sing ora sah tuku, ora sah hotel-hotelan apa. Turut ngalas ngono. Ya, nek tak siap-siap, Mas ya. Nang endi iki? Oh iya aku nang awinge pamitan ngarit tapi tak komplit tinggal aku. Nggawa HP, terus nggawa salin, celana ngono lho. Larang ngono piye lek ku alasan. Heeh, ndang ayo ketemu lek Mas. Heeh. Ayo Mas, yo aja Mas. Heeh. I love you, Mas. Enake apa nang kene iki? Saline mumpung sepiran nang wong. Jadi penak. Aman Kleman. Aman rene wong. Penting boleh mbok nom. Orang si Maktun ora tak pikir kakean cocot. Wis tak gakne celana. Jam komplit. Penting kok balik sukan. Salin orang Jawa didelik nih. Si penting balik suket. Ini HP ku tak delik nih calone. Kabeh. Khusus dihubungi Dek Siska. Sarung tuh nih. Aman sebenarnya. Iya. Saiki sukses saya ngono. Saya alus kerja di kantor aku saya. Kantormu apa? PT Bayu. Ayo. Aku nyumbuk dijak to elek-elek. Direktur aku ning. Aku le yo tak dijak. Aku wong jandlong. Emang aku. Ning omah yo ini ya ngarit enek iki. Yo, Ya emak. Kita sapi. Tapi wedhus ngono apa pitik kok. Anu. Piro? Luru. Alah. Bisa bedroom ngarep. Untuk privasi lho. Apanya apa piye? Pas putus enggak.
Yo lah. Lah piye? Lah kowe wis rapi. Ujung kata udah. Sukas. Tahun ngarep kali. Rong pira lho? Gembo tahun ngarep enggak. Nan piye to? Gimana nih kowe enak apa? Lep. Coba aku ngono iki ra kuat ngene. Ah, ini. Lah piye ta? Arek cowok angkruk le. Hanya ndi, Pak? Aja ndi? Arek mau wacak menipis. Ngono. Wah, motore. Oh ya, di. Sing ora kok aku. Kalau jomo matur lho. Ora tenang beres lara aku beres. Janjine dhuwit beres. Terkontrol. Kabeh. Iya iya. Wis kuwi tak telet duwite. Heeh. Iya yes iki. Jomo matur lho ya meling lho. Ya, Iki wonge dhewe. Oh, Kowe tak tukone bensin. terus mulai aku. Iki ra ngitu kok. Masuk. Kira kita peran iki carane kono pokoke sip. Siwe kok. Sik kowe ya. Iya iya. Ada desne lho kuwi. Ya. Aku kredit. Yo. Ya motor mobil. Gua ben diterne. Tumbuh wong kirang pokoke utuh itu. Terus itu kumpulannya iya. Siapa yang ngaku siapa gitu mau ya. Ngaku sih siapa sih. Aku sudahnya diomongin. Beda ya tadi aku jeda Pak Dewi. Setek bias apa? Nang omahku ya kono. Iya ya siap. Oke. Mas Gande, ya Allah Mas, gue malah sungguh saya. Biasa. Yang penting Mas, ya Allah. ayo kita bantol. Ayo, ya Mas. Saiki ra kaya biyen. Wong kaya sak Jawa Timur saiki aku. Ya Mas, ya Mas, ya. Iki jalan-jalan sih piye? Jalan-jalan langsung ayo Mas, tapi tahan. Hatiku sampaikan kepadanya, aku mencintainya. Oh, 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 Tuhan, ku menginginkannya. Ya Allah, iki saiki ning omah ora ana apa-apa, aku arep golek godhong telo ning Maya Yujah kono ae ya. Iya semenawa ning kono enek godhong telo, muga-muga bapake engko mulih ya nggawa apa ngono ra ketanggi nglawuhi kok. Yutri, yu. Oh iya, arep golek nganu lho yu, bakal jangan yu dinggo engko sore. Sik ya yu ya. Iya. Alhamdulillah urip ning desa ya alhamdulillah banget ya. Masih ora ndek apa-apa. Ning Tegalan ngono sembarang dadi pangan. Ya ngene iki godhong telo ning omah ana apa-apa ya kena iki panganan, kena iki jangan. Lah ning kutho ngene ngene iki tuku, sembarang tuku. Alhamdulillah aku utangku akeh ngene iki ya alhamdulillah. Masih ora iso nganggur. Bapak iki ngono kae, unggar nganggur. Matane ora gelem ngopeni anak bojo. Wis muga-muga engko kena iki lawuh kok wis bapake muga-muga engko ya oleh lawuh. Muga-muga oleh lawuh bapake. Masyaallah. Untung ra ana wong. Izin kok, Nom. Nak Tun. Wis tunggu ra ketok. Bagus men wong ndi men? Aku tak mulai lunga. Oh layak pirang-pirang minggu ra ketok. Cek piye lunga ning ndi? Kasil apa ora aja? Alhamdulillah ya kasil, Pak. Tune nek nguripi awake dhewe. Kuwi ning omah. Ya ngono, ya ngono. Dadi wong apa bocah iki ya ngono. Lah nggih. Lah anu keong ngono kan. ora betul ya. Kudu tak dol lho. Aku budek. Apa wong kayane iki ngarit tendak berkembang. Belas. Nah iki saiki. Iki tak golekne godhong telo ning omah. Oh, nang omahmu. Engko tak kelakne ambi Pak Gandik muga warek sak lawuhan ngono sak omah. Nek Pak aku lek banu. Oh, iya iya. Hati-hati lho ya. Tak mau Piye piye? Enak apa? Heh. Mendah. roh. Sak jere mengarit. Aku maro ning kono nggih klambi abang. Wah, ya nang Batuku ambi sak ngendi ambi sak ngendi. ya ngerti ya wis ngono. Masalah lontre idul kali. Jane tak remet
remet pokoknya tak kremus ndase. Tidak pokoknya ning ndi Pak? Mang milih motore kancaku. Aku nang kono mang ceget bro, milih motore Ngerokok aku ngerokok tenan tak remet ndase. Kremus pokoknya. sampe ndi paling omah paling. Beda ning omah apa ning nganu? Ning kono ning sadinge jembatan kono. Embo mang arai ning jembatan ngono arai. Berarti ora ning hotel soalnya kere. Kere. Pokoknya ora ning hotel. Pokoknya tak delok wong uruk aku. Kena dalan. Suwono yo Le ya. Suwun matur yo. Heeh. Hati-hati yo. Nggih. Pitan ono pokoknya sampai kena remet. Pidek ndase pokoknya. Aku dihapusi. Pitan ono. Remet ndase. Pitan ono. Remet ndase. Pitan ono. Pitan ono ya remet ndase. Aku ya Allah. Ternyata Pak. Ternyata kowe ngondol Pak. Aku ning omah wis ndak kuat. Aku wis kroso. Kowe milih aku apa milih kowe? Milih lonteng ngono. Iki aku ki dolan kok, Mak. Kowe milih aku apa milih lonteng? Dolan. Lonteng. Dolan kok iki. Aku kowe rene yo. Modelmu kok turu ngono. Kowe coba maju elek. Kowe rene modelmu kok turu. Aku sakit. Aku ora kuat kowe. Aku ora kuat. Iki arek tego lho, Mak. Ora kuat. Aku ora kuat pokoke. Kowe milih sapa, Pak? Apa enggak? Rasuti. Aku rasuti, Pak. Ku menangis membayangkan betapa kau